Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik mana nih Dimas Motor. Jalan Raya Sidodadi, Ringinsari, perbatasan Gedangan. Ya, saya ingin bahas CBR 250 cc tahun 2012. Nah, ini barangnya ready, mulus. Biyen regane 58 juta, kilometernya rendah ya toh. Kuwi sampean delok kilometer rendah. Sepedone ngene iki ganteng. Zamane iku wis paling keren dhewe, paling gagah. Iki pantarane karo Ninja. Regane 58. Nah, saiki bekasnya murah tak kandhani. 21 juta wis. Tukar tambah ya oleh, pajaknya dawa sampai 2023. Barangnya mulus ya ngene iki. Wis ban-bane sik kandel wis karek gawe tok. Jos pokoke iki. Delon gantenge wis ora kalah karo Ninja. 250 cc iki. Beh, jan mulus. Kau Honda CBR 250 build up ya, tahun 2012. Pajak panjang ya, warnanya elegan, warnanya ireng silver plus gold. Nah ini ganteng pol-polan ini, sikil-sikilannya sih jejak sakti mantep ya, mesinnya yo jos tenan. Terus ora usah dimodif-modif, langsung karek nyengklak candak gas wis bandang. Lampunya yo bawarak pol-polan wis jos iki. Velg-velgnya sama delok gold kaya ngono wis keren. Rime cakram ngarep mburi ya to. Indikatornya lengkap, enek indikator injek wis jos pokoke. Wis karek numpak tok. Ganteng iki nggih gandeng ceweke nyengklak nang mburi ngono wis dipeliriki kancane ya to. Pedang ganteng ini cewek dibelir pisan ber langsung numpak ning ndukure ya. Wis iki karek sampean kontak ya to. Nomor teleponku iki sampean WA, "Mas, aku arepe njukuk sepeda iki." Lain njukuk ya gak oleh, Cak, bayar. "Oh iya Mas, arepe bayar sepeda iki." "Oh, monggo pinarak, tukar tambah ya oleh." Sampean duwe sepeda fiction, sepeda CB150 Mio, wis sembarang oleh kowe tukar tambah ambek iki. Monggo pinarak teng lokasine showroom Dimas Motor Ringinsari Sidodadi perbatasan Gedangan ya to. Kenal pote standatan poh jan iki sepedae standar nyel sport tahun sakmono yo. Teko rego 58 juta, malah 21 juta, murah banget iki wis. Barangnya sik mulus sip jenan wis kaya nyar lah. Ya wis ngono ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.